iso haji kok dodol omah tinggalane sapa? Tinggalane bapak dadi ahli swarga. Teko ibu dadi ahli swarga. Niki sampai mbah sampai buyut sampai sak turun dadi ahli swarga. Mulane kula kali panjenengan nek kepengin sak pendhuwur dadi ahli swarga, sing rumoso duwe warisan. Dol. Lha wong ngono kok angel niki lho. Iso nglebokno swarga wong telung golongan. Siji ahlahu walau lam yahiju, keluargane senajan gak melok lunga haji dicatet dadi ahli swarga. Amin. Ya Allah. Ya mbok rupane le haji kono ya apa ceritane ya gak ngerti dawuh Kanjeng Nabi ngoten niku arene. Sapa sing jarane keluarga sanjero omah keluarga. Sapa sing jarane keluarga nalika budal sing hormat niku kebuku keluarga. Sapa sing jarane keluarga nalika syukuran haji sing teko iku di buku keluarga. Mulane kula kali panjenengan nek ana syukuran haji masih gak diundang ayo. Mane kaya ngoten nggih. Ahlahu walau lam yahiju. Nomor kali wal musilahu bil khairat, kayak Pak Jazil, kayak Kesyukron Jazila, kayak Kesuda dadak diundang kongkon ceramah nggo syukuran haji niku termasuk wal musilahu bil khairat. Mulanya masih gurung tahu haji nek diundang ceramah teko wae lho. Ya mbok pokok sing diomong ora ngono. Sing diputuhno wal musilahu bil khairat. Sing luwih hebat wal muhijjalah. Wong sing budalno haji. Sapa wong sing budalno haji nuwun sewu. Iso haji kok dodol omah tinggalane sapa? Tinggalane bapak dadi ahli swarga. Teko ibu dadi ahli swarga. Niki sampai mbah sampai buyut sampai sak turun dadi ahli swarga. Mulane kula kali panjenengan nek kepengin sak pendhuwur dadi ahli swarga, sing rumoso duwe warisan. Dol. Lha wong ngono kok angel niki lho. Nggih. Dan kitab Hikmatul Khat malah diterangkan ngeten keterangannya. Besok dina keputusan ku akhirat Gusti Allah duwe gawe ngoten niku duwe gawe apa Gusti Allah? Mantu. Sapa sing dimantokno lan wong Gusti Allah ora putra ora diputrakno. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tibake besok mbok dina keputusan niku malaikat Jibril alaihi salam, para malaikat pendampingnya niku nggone ora-ora masar ngemehi anjuran. Sing dibengok niku ya ayyuhalladzina amanu. Wong-wong sing iman. Gusti Allah saiki duwe gawe mantu. Kuwabeh ayo ngadep ngetan. Nah tengrika niku wong garul lor kidul. Tapi apa wis dikode malaikat ngadep ngetan iki kabeh bener. Saiki ayo ngadep ngetan kemantene kate dikarak ditemokno nang kemanten sijine. Tibake sing dikarak niku nggih ora-ora masar.
sing sijine niku nggo jero swarga. Nggih. Nggih serokalan kaya wau. Ya Nabi salamu alaika. Tak terus. Nggih. Ya napa enten kode kaya ngoten kabeh niku jenjing-jenjing kepingin roh kemantene. Insyaallah Gus Imam mbok karep dhewe. Lah kula kali panjenengan sing cita insyaallah ya jejer. Bareng wis kabeh padha ngowahno metan endi kemantene. Tibake sing dikarak karo malaikat niku Ka'bah. Mulane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh nazarun ilal Ka'bati ibadatun. Dan Mekah niku masih galapo-lapo ngwahno Ka'bah kebuku ibadah. Allahumma zid hadal baita tasyrifan wa tadiman wa takriman wa mahabatan wa zid man syarrafa wa karramahu mimman hajja wa witamarahu tasyrifan wa tadiman wa birron. Wis kebuku ibadah. Tadi wong sing tau rono niku mesti bengok-bengok tibake kemantene Ka'bah. Jadi umpama dipanggil Syukran jazilan halam. Ayo keluargamu kabeh klumpukno. Iring-iring Ka'bah iki lho kan ditemokno. Nggih. Lah jarane keluarga disampun kula aturaken niku wau. Ahlahu walau lam yahiju. Tadi seluruh keluarga dikelompokno. Iki malih berbondong-bondong. Masuk Maulani keluargamu kelompok kabeh. Nek didelok kaya ngoten niku wong niku pokoke duwe iman, masih kelakuane gak padha dadi ahli swarga kabeh lha ngoten. Napa malih kaya ngeten iki. Dijak zikir, dijak maca istighfar, dijak istighosa. Bareng pun kaya ngoten kabeh miluk keluargane masih kelakuane gak padha. Kullu mri'in bima kasabarohin wa ma'alat lahu min amalihi min syai'. Titik kae gak dikurangi. Sholli ala Muhammad. Tibake kaya ngoten. Wong keluargane melok kabeh. Tibake Ka'bah dikarak niku ditemokno karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gue swarga. Dadi mulane nek dipikir kelakuan gak padha niki. Gak iso digawe ukuran. Sing digawe ukuran iman. Man soma Ramadana imanan. Dene waktu saben niku kan kelakuan sing gak padha niku. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wareng wis mlebu swarga kabeh. Malaikat hafadzah protes. Protes nang malaikat Jibril. Aku niki dikandani keluargane Syukran. Aniku pancen sembayang. Kalau pamane lemot. Bareng protes. Malaikat Jibril dawuh. Kemalan protes iki sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe Gusti Allah. Nek kon dilereni gak dadi malaikat terus dadi Allah. Kan kadawa-dawa muga-muga kula kali panjenengan barokah istighosah kaya ngene. Nggih sak anak turun sak pendhuwur dadi ahli swarga kabeh kelawan syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.